ditujukan. Pulang sini jangka. Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah. Mas Damari alon-alon. Hal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucakake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah. Terus Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucakake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah. Terus Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah. Terus Bal ananging Allahu utawi Allah iku iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake ngersakake sapa Allah. ya. Terus Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah. Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasha'u kang nyucikake kang ngersakake sapa Allah. terus Hal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki nyucikake sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah. terus Bal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki kang nyucikake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah. terus Hal ananging Allahu utawi Allah iku yuzaki kang nyucikake sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah. wala yutlamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh yutlamu jadi dianiaya. Kalau yadlimu menganiaya angel lah begitu deh. Hiji yadlamu, hiji yudlamu. Yang yudlamu kuwi di makna mabni majhul. Kalau yadlimu di makna mabni maklum. Ada dan ada di kalimat pasif, juga ada kalimat asli. Hiji kalimat pasif wajane yuf'alu, wajane yuf'alu, yudlamu kan padha. Yuf'alu, yudlamu, yuktabu, yuktalu niku diwajan, diblak terus. Yurfa'u diangkat, yuktalu dipateni, yuktabu dicatet, yunsaru ditulung.
Wala yutlamuna lan ora bakal dianiaya sapa wong akeh fatilan ing setitik Allah tidak akan menganu walaupun kecilnya. Fatilan itu kalau menghasilkan mengamanani senajan sak luguting kurma lho niku lho. Jangan penting soal luguting kurma. Tahu ngerti luguting kurma. Karena apa? Aku ya tahu ngerti nek lugut kurma itu yang tak seratnya tuh. Seratnya kurma itu kan jangan buka, kurma kan ada seratnya loh. Iya. Itu seratnya itu dari lugut itu jangan buka kurma berarti ada seratnya kayak benang ini kali. Nah, yang benang ini kan yang tarik itulah fatilan. Jadi Allah tidak akan menganiaya walaupun amalmu itu sekecil serat nggih. Sa luguting kurma paling gampang ya lugut. Lugut kan cilik kok rambut kan ning maksudnya lanjutkan mau jar kurma dibuka ketok serate ketok putih. Allah tidak akan menganiaya. Jadi setitik ya ora dianiaya. Artinya apa? Besok di akhirat Allah tidak akan mendolimi kita semua. Walaupun kamu itu beramal sedikit sekecil lugut kurma, Allah akan akan melipat gandakan itu. Tidak akan dianu, wah itu bisa kusuncul rasa rasa itu. Tidak, semua dihitung. Fama ya'mal ditekankan fama ya'mal miskola darotin khairaya. Waman ya'mal miskola sara ya tadi. Sing sapa wonge khaira jara karo sara ya kan itu kan lho sara khaira tadi sing sapa wonge tumindak waman apa namanya ya mal nindakake sapa wong senajan sekecil darah niki darah niku kan dimanani semut bidak itu mboten ketok yen nganggo mikroskop ra ketok nganggo telanjang kan ndak ketok niku ya roh lho ya roh mongko bakal weruhake sapa Allah ing amal lho. Dadi sampeyan niku awake dhewe ampun khawatir. Di sana di pun Allah mengadili itu senajan hati itu berbuat sekecil berbuat baik sekecil darah pun akan ditambah. Lho iki tau Parwanto dhisik. Kowe dhisik tumindak cilik. Berkebijakan sekecil darah pun lho tak weruhnya. Itu betul. Mulane kula kadang-kadang kalian itu nggih wedi. Wedine lho. Masa sampeyan awake pisinan to. Hutan ya prei gitu. Coba ditanggung di Allah piye lah. Itu tidak salah tuh. Bukan penjara lho. Aku kadang-kadang pulang ngaji, wah aku nang pasar hujan ketemu mantol lho. Masa udan mulang ngaji, wah prei. Padahal ndi, abot ndi. Berguna ndi? Berguna mulang apa berguna apa ya berguna ning sebagai kula ngebagi kula piyambak. Aku nang pasar mawon udan tak rewangi nggawa mantol. Supaya ini generasi dana. Butuh duit lah, butuh rezeki. Lah kok arep mulang ngaji ke udane aku ceprai. Sebenarnya didangu Allah cetakku alasane opo. Lho piye ndak ngono ki aku datang ning nang saya lho di introspeksi itu. Jadi sebagai penyemangat lan kula mangkel. Enten rawutan, enten kula tetep utawa BTW. Wah, bener parah ya kula tetep tetap lebih baik sing prei iki murite daripada prei sing ngak prei. Lihat itu.